Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al ayah amma ba'du. Hadratsal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, para sesepuh, para pepudin sedaya ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken, ingkang kawula ajeng-ajeng fatwa ugi pandonganipun, langkung-langkung konjuk wonten pangasmanipun al mukarram Bapak Kiai Muhammad Jaiz selaku pengasuh wonten ing masjid mriki ingkang kawula mulyakaken, ugi para kiai, para sesepuh, para pepudin sanes-sanesipun. Nyuwun pamuntun mboten kula sebat asmanipun kathah sanget ingkang rawuh dawuh kemawon insyaallah ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma Allahumma para pangemban-pangemban bating projo satraning nagari tamenipun Bapak Muspika, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Polsek utawi mewakili saanggotanipun, mandhapipun Bapak Lurah desane Bedono Pagron nggih. Ingkang kawula mulyakaken sastapipun, mandhapipun bapak-bapak ketua-ketua lembaga desa termasuk Pak Ketua RW, Pak Ketua RT, baik RT Kidul maupun RT Ler. Wonten Kidul, wonten Ler, RT Kidul, RT Ler. Kangge masun sistem pun saya yang pun dirubah-rubah mawon. Panitia penyelenggara dalam rangka pengawasan mengeti Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugi ingkang kawula mulyakaken hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun kawula matur langkung kathah, monggo kula dherekaken sesarengan muji syukur ngasuh dalam Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahi rabbil rahmat sesalam mugi tetap katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sejeng-jeng sahabatipun benjing wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi kemawon kula pansaya tansah dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang sak mangke nampi sahabatipun. Allahumma Allahumma amin ya rabbal. Selajengipun nyuwun pamunten suwan kula rati telat sawetawis Pak nggih. Jane jembute rada gasik, perjalanan rati padet. Nomor kalipun kula nyuwun pamunten, kula tiyang Kebumen niki bahasane mboten saged alus. Mboten kados tiyang mriki kan alus-alus, wong tiyang mriki termasuk bangsa alus nggih. Purworejo ngetan iki terkenal bahasane alus-alus sebab termasuk bangsa alus. Tiange nggih lembut-lembut, wong termasuk bangsa lembut. Maksud kula bahasane ngaten lho Pak. Wong kula mireng tiyang Purworejo niku nek kepidak samparane wae mboten nesu. Malah namung nyuwun priksa anu Mas nomor sepatune pinten. Nek pun diangkat kilo lecet ngoten. Nek tiyang Kebumen mboten, oh matane ngoten. Mila nyuwun pangapunten, mbok ukara kula kirang nuju prana napa malih nyuduk rasa niki gawan bayi. Angel wawane. Nggih gandheng wedalipun samestawis siang sareng-sareng pun bekak pengawasan kanthi wasan basmalah. B
Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng pinanggihan manuh kalian wayang republik ingkang siang menika sareng-sareng mangayubagya ajatipun masyarakat Bedono Pagron ingkang nembeke mawon ngawontenaken pengaosan dalam rangka mengeti Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi pengaosan menika kula panjenengan nampi anugrahing Gusti. Tambah enteng kelampahi ibadah, tambah aurat kelampahi maksiat. Ingkang tundhone dikuataken ibadah, enteng lakoni ibadah, aurat kelampahi maksiat. Ingkang samangke digambaken dalane mlebet wonten dalam swarga. Lan muga-muga desa Bedono saged dados sing panjang punjung pasir wukir gemah ripah lok sinawi tata titi tentrem kerto harjo subur kang saroti nandur murah kang saroti nuku ndadake wargane adem ayem tentrem lahilan batin guyub rukun agawe sentosaning negeri dituaken saking musibah dituaken saking penyakit dituaken saking perkawis-perkawis kang boten menekan sanes-sanesipun kula sarombongan boten saged matur napa-napa ndedonga muga-muga kula panjenengan ingkang rawuh ginapi kanugrahan digambaken dalane mlebet wonten dalam swarga gandeng wekdalipun sawetawis siang jam kula pun jam setengah kali welas kados kula boten perlu matur kata-kata namung aturaken sugeng pinanggihan malih lan sugeng midhangetaken. Ingkang bos petarung kasen samirono sekar gadung sekar gadung gadan yoko maweras renandendriyo langsung goro wong wayang-wayangan nek wayang dalang timbul wayang dalang sinten mriki Kinarto Sabdo niku kudu komplit nggih. Nah niki wayang-wayangan nggih terserah kula. Suwe ora jamu Mas dikurangi Mas ngungunge Mas. Suwe ora jamu nggih pun-pun sae pun. Ampun dirubah-rubah mawon. Bu. Suwe ora jamu jamu pisan godhong talas. Suwe ora ketemu ketemu pisan wis jam setengah rok wayahipun goro-goro apa to isine goro-goro ing siang menika isine goro-goro ing siang menika kula namung badhe crita sedulunge kahanan ing donya lan polah tingkahing manungsa mula padha direngokno sing ora gelem rengokno titenono bar Senin mesti goro-goro jam reformasi kok padha lali ngaji
Aga wong padha ngeduwe kiai seneng padha nonton TV lan nonton VCD. Apa meneh VCD luar negeri sing critane gambare ngeri, mulane ke pemuda-pemudi wonten bedono pagron iki ana sing urung manten malah wis bayi. Wonten apa mboten? Kula nate mireng kabar, Pak. Lha dereng kagungan garwa kok wis kagungan putra. Kula mireng tapi nggih teng mereka-mereka. Tapi tiang mereka niku ceritanya nu pindahan saking mriki. Jadi mriki niki termasuk pusat. Gara-gara zaman maju akeh wong padha kemayu nek sekolah seneng embolos metu pacaran saben minggu biaya atusan ewu, ora uli ngelmu malah uli putu, ora sempat mantu. Niki nggih wonten kadang-kadang teng mereka-mereka. Tapi nek teng mriki sih mboten kula terangaken pun jelas. Maksudnya jelas ora ono. Umpamane mbok ono nggih paling namung setunggal kali. Kurwrata. Maksudnya saben desa critangaten wonten nggih riyin tapi nek seniki nemen. Maksudnya nemen bedane insyaallah. Nek pageron insyaallah mboten wonten blas sing aku. Luwet sing aku kepripun pancen mboten wonten blas. Sing laporan. Lajeng laporan kepripun pancen mboten nonton blas sing kewenangan. Gara-gara jamane dana kok lali karo pangeran seneturan dalan-dalan ibu bojo tonggo malah goraya. Sereping goro-goro jemedul preman pagron. Sing tukang minum nang perapatan minumane oplosan sabu-sabu pil koplo pil gedek ciu cimeng magadon mariwana topi miring niki jenenge Joko. Tapi nuwun sewu senajan kaya niki nggih insyaallah tesis saged mlebet swarga. Bu, preman tukang mabok saged mlebet swarga pitados mboten? Sing ora percaya ketoke tanggane ana sing dadi preman. Saking mangkele ayame ical terus. Pitados napa mboten, Pak? Preman saged mlebet swarga pitados mboten? Nek kula termasuk pitados. Sebab Gusti Allah niku duwe sifat ghafurur rahim. Sifat ghafur, sifat rahman, sifat rahime Gusti Allah. Jahate menungso dibanding kasih sayange Gusti Allah, esi omber kasih sayange Gusti